Apa iki satenane takdirku sing jawabke tresnomu beda ati beda lambe. Ngerangge lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara wong tomu jahat. Gardu Community Adela. So goyang bos. Kita panas-panasan bareng di sini bos. Apa sikapmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentike wong liya. Apa rasa tresnomu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Terima kasih banyak bosku. Terima kasih bos. Ning jero dodo pancing laraki arep kepiye meneh kowe wong ra duwe Kerja ojo selak batinmu marang kahananmu kang mas pupusan rasa tresnomu. apa iki satenane takdirku sing jawabke tresnomu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku kemas rumahisku becike sapa uripku. Pari pasang rangge lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Adela Terima kasih banyak Gardu.
sebelah sini nyanyi ya. Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke tresnomu beto ati beto lambe. Wis kadung mati rasaku kemas rumono tangisku becikku saka uripku. Mari pasang rangge lintang ning angkasa kowe teko gawe loro marang tresno. Iki wis salahku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu. Sepurane yen gawe loro Atimu. Pupu Oke. sing nelongso. satu buah tembang pupusnya nelongso. Sesuai request juga dari Iya. segenap panitia.